مرة واسمع serban ringkaing mungsuh kekesalan kok Kang niran padha kadang kunjukan kunjukan oke kalore pecet to mau dhisik to dikepeti gene rasumuk lan ibu mang yo paman nggawa lengo anget kowe to lengo anget lengo anget goblo nyoni. Iya ora nggawa to, Pak. Sik, sik, sik. Mbok menawa ngelak. Ora nek lengo anget ya brambang-brambang ngono ya gelem to, Le. Pripun, Den? Ora enek apa-apa kaline ya sat. Iki mau nang belik iki tak celupke nang gone. Belik iki apa di dipresi iki ngono. Weh, bendoro kok kok kan ngombe persan jari ngono. Lah ora nek ngadae. Ya malah semak. Wis omben dhewe. Enten apa Den sampean kok dawah kaleng enggak? Sampunipun para yaksa sami sirna, Ndara. Kok dengaran ya, Mo? Niku wau mbok menawa lho, mbok menawa niku pralambang saking kengeyang. Apa gunane ya padha karo kowe ya? Ayo antarane jiwa kali raga niku aja aja nutukne sing kajiwan wae ning eling keluarga. Ngoten. Iya, iya, nolo gareng. Ora kaya padatan. Padatan aku tanding, kelawan raksasa pira wae. Ora datan mindo gawe. Lah nggih, mbok menehi napa-napa. Sausing ngalake para raksasa banjur sumrepet panonku. Kaya linolo sanotot bayune nganggo gareng. Nggih, mila kan nggih kedah nggih leren. Nek pun sepuh niku nggih rumah sapa apa kolore katok pedhot apa piye kok rada liwang-liwang ngono apa tak kira nek katoke kolor pedhot iki ora nganggo kolor meneh nggih dawu kowe kok nyemoni aku sepuh kudu leren karepmu alah aku mau muni apa ta lha iki mau ngomong lho sepuh kudu leren lho rumangsaku lha wong iki wis pensiun ya ngeyel melu main kok ngarani wong sepuh kon leren aja aku kudu pensiun pisan ngono piye wis ora iso omong kan wong kono sing pensiune melu nyelo-nyelo main kok praptane Woro Sri Kandi surem surem bareng bojone mlayu lan kok gregah langsung etes etes sak nalika lir mangoso kang layon nganti keplayu tekan ilang kang manis e ana apa ada ananira layung jar ngewe pepadang kok malah nambah perkara marata ani Koto garwaku yayi
Kyai Woro Sri Kandi untuk awas pada aki lonjong mimis tekamu koyotini sumengko pangawak bojro sayektine onopo Sri Kandi. Kanjeng Paran kula nyuwun kenging pangaksama Kanjeng Paran kula mboten saged netepi wajiban patuko. Mengko dhisik Sri Kandi. Apa to sebabe dene Syadi paring pangandika kaya mangkono? Sebab sira iku karo Kata Pitaya rumeksa karaharjaning Taman Madukara. Yen mbok tinggal banjur kaya ngopo dumatine Sri Kandi. Kanjeng Paran salebetipun kula njagi kayuwananing Madukara. Dumadakan kedatangan pun Anoman Kanjeng Paran. Anoman teko ing Madukara. Anoman ingkang nedya amboyongi. Neng ngopo? Kang mbok wuru Sembadra. Mengko dhisik. Kok rada ora terwaca gunampani iso Anoman tekan diatur iso teko Madukara kok Anoman teko Madukara arsuk ngi Sembadra kuwi cetane piye Sri Kandi? Anoman menika matur ring kang mbok woro Sembadra supados mituruti aturipun Anoman mancing manjing kancing kelungipun Anoman diboyong ing negari Poncowati Kanjeng Paran. Wes nambah perkara neh iki diboyong Anoman ing Poncowati. Sri Kandi. Apa mawes dilengke antare jiwa raga kudu ing sekawet raos kondo turto wis pasrah kawun Sri Kandi. Karaharjan kayuwananing Taman Madukara kuwi dumunung ning tanganmu. Yen kira-kira ana sapa wae kang kira-kira bakal gendak sikara duwe karep utawa sedya kang ala mesthine rak ya mbok endhakake to Sri Kandi. Boten kirang-kirang anggenipun kula ngreksa kang mbok woro Sembadra. Sampun kula tungkuh kang mbok woro Sembadra menika ngantos kula prang tandhing kalih Anoman. Nanging Anoman oncet saking payudan Kanjeng Paran. Jagat wasisaning Bathara Jebul Sri Kandi wis kelakon tanding yudha kelawan Anoman. Iya to iya. Kakang Semar. Kula Antara. Gareng Petruk Bagong. Nggih. Yen ngono iki jumbuh kelawan Sasmita kang wis tak tampa. Nggih. Bakal ana kang dumading keluargane Arjuna ya keluarga Madukara. Mejanani temen si Anoman wani mboyong karo aku Yai Sembadra. Aja wedi kangelan Sri Kandi. Kowe gage sowan ing Amarta. Ingsun sing bakal ngerap nglabrak Anoman ing Kendali Soto. Nuwun inggih mangestu kendhawuh Kanjeng Paran. Ah, ngestuaken dawuh. Monggo, monggo. Kula dherekaken. Ayo, Tutki, mulih Kartosuro. Mulih, Madukara. Ah, Madukara, Kartosuro, ngomong. Ya, ya. Sumobra maning pawanataring kang ong rak mutiara Oh.
Sopro. Kaya lintang kembar titraning satriya kalih satring bumi rah tau sarting kasatrian sawu dajar hanenggih Raden Kula lan Raden Sadewa ya pinten tansen tutus satu hutiti sing sangyang Aswin lan Aswina dewaning kesarasan marmo tumuruning bumi arus andum kabagyan natkala samono angundangi purwadya kinen mangarsa ing arsanipun ingkang raka Prabu Punta Dewa denya lenggah siniwaka ing negari Ngamarta ngendra para asta cinta kapura widiling srinaranata kapit rayipan menggak Raden Werkodara biar padang narawangan dupi mulat rawi puning kang roking negari Dwarati Prabu Sri Bathara Kresna. Dan joyot maturing roko narendra rimurti saha waspa ing matyot ing matya usananira katur sadaya Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Nun kula wonten dawuh pangandika Yai Samyaji sarawuh paduka wonten ing Praja Ngamarta kula ngaturaken pambagya panakrami kunjuk wonten ngarsa paduka Kaka Prabu dahat katedha kalingga murda sih panakraminipun Yai Samyaji ingkang rumentah dhateng raka para Dwarawati namung pujiastu tiningpun Kakang Yai mugi sumrambah dateng paduka dalah para kadang-kadang kula Pandhawa Yayi. Nun inggih sanget anggen kula mundi. Jlideng dadangku. Kadangipun Kakang wong gagah. Dara apa Yayi? Sadekamu. Basaku tampanono. Kadangipun Kakang kang dacun tas tresnani. Wis tak tampa pangabektimu ora liya pengestin pun Kakang tampanaya Yayi. Iyo tak tampa. Semanten ugi kula ngaturaken sungkem pangabektimu mugi kunjuk Kaka Prabu. Semanten ugi
kula sadewa aturaken sembah pangabekti Kang Prabu. Kadangipun kakang kembar sira kabeh ngaturake pangabekti tak tampa pangestune pun kakang tanpa nono ya. Nuwun inggih Kakang Prabu. Duh, Kakang Prabu Sri Bathara Kresna. Nuwun wonten dawuh pangandika Yayi, dawuh kaluhuran paduka rawuh wonten ing Praja Ngamarta. Leripun kados pundi? Kula rumaos dereng pono amdak kula nyepeng bawat pusaraning adil wonten ing Praja Ngamarta. Pramila kula nyuwun wewarah kunjuk dateng paduka sinuwun. Kula kinten paduka sampun pono ing pamawas nanging Yayi. Satunggaling Nalendra menika kedah berbudi bawa leksana lanipun. Berbudi menika seneng hangganjar dateng para kawula remen dana driyah. Bawa leksana menika tansah netepi menapa ingkang sampun kaweca ugi netepi dununging adil. Ngeganjar dumateng tiyang ingkang anggadhahi lelabetan paring pidana kawula ingkang nandhang kalepatan. Ngaten ya. Kresna. Dimas Werkudara piye? Ento babagan mene paukuman. Bakune kudu adil. Aja mbancin dimbanciladan. Senadyan to piyadan. Ento duweni kalubetan. Kudu antuk pidana. Tegese paukuman ngono ora mawas sanak kadang lak ngono to Yayi. Iya. Sabanjure ngaten. Yayi Samyaji. Nuwun inggih. Ratu menika kedah ndarbeni sikep ing ngarsa sentulada ing madya mangun karsa tutwuri handayani liripun. Ing ngarsa mangun ing ngarsa sentulada menika ratu kedah saged kangge patuladan para kawulanipun. Ing madya mangun karsa satunggaling Nalendra menika kedah saged njurung gregetipun para kawula supados kersa makarya mbangun praja tutwuri Handayani ingkang pungkasan inggih menika sanajan menika sampun lumampah anggenipun sami makarya mbangun praja nanging kedah dipun nawat-awati murih anggenipun nindakaken mbangun praja menika mboten alisir dumateng pranatan ingkang sampun gumathok Yayi. Nanging mengaten Yayi, kula menika rumaos was-was manah kula awet ngaten. Kula pas padhaaken wekdal menika praja Ngamarta menika kataman pedhut Mayangkara. Emanipun pedhut menika datan saged sirna Yayi. Atane Wara Sri Kandi. Ngire-mire marom tunjung merut nganan ngiring ot Sri Kandi kula wonten dawuh sinuwun lonjong mimis playumu marak sowan ning ngarsaning sung ana wigati apa Sri Kandi sanderingipun kula matur kalilan ana kula ngaturaken sembah pangabakti mugi konjuk. Ya tak tampa pangestuku tanpa nono Sri Kandi. Kula matur sinuwun. Rayi paduka kang mbok woro sembadra kacidra teneng turat moko sinuwun. Sri Kandi, Sri Kandi. Nuwun inggih Kakang Prabu. Yayi woro sembadra kuwi kadangku lho. Lah sapa sing wani nyidra Sri Kandi? Mboten sanes kajawi Anoman. Welah, lagi ngatimu. Yayi Samyaji, kula wonten dawuh. Kados mboten duga mono raos sing manah kula ngatasé Anoman menika sanajan rewanda nengenaken dumateng kautaman kok
menika wonten lampahan Anoman Nyidra menika kados pundi? Kaka Prabu Sri Bathara Kresna. Inggih kula Yayi. Babakan menika kula namung pasrah sumarah wonten ing ngarsa paduka Kaka Prabu. Oh, kembar. Nuwun inggih Kaka Prabu. Kula badhe derek napa kang ayo ngawat-awati lakune. Semangga Kaka Prabu. Gutoko ing ngandhaping gunung Kendhali Sada yaiku sinebut Guwa Kundalini papan pratapaning Risang Anoman ya Kapiwara ya Praban Cana Siwi usatara dinya masuk jiwa masah budi tarak broto mahas ing asepi mahas ing asamun amung tumadang sing Gusti ingkang Maha Agung sedhakep saluku juga ngeningaken panca indriya anut lakuning swasa swasana dereng entos paripurna denya tarak broto katungko praptaniro panengeng Pandhawa. Jagat wasesaning Bathara jebul Jawata wis nuntun lakuku kaya dene kang tak ener goleki wanara seta sing jeneng Anoman kang mertapan ing Kendhali Sada suwe mijet wae ngranti daya-daya aku temeka ing papan kene ana perkara kang kudu tak rampungi kelawan titah Jawata sing jeneng Anoman. Anoman, ojo kue api-api mangsah semedia yugo broto tanpa paedah yento letek bebudenmu lumaing bumi kurping langit podo nyumurupi wanara sing lese putih kuwi rumangsane jerone uga putih nanging jebul warnamu ingkang putih ki mung kanggo nutupi gegedhoanmu kang kebak wisa. Ing atase kowe ngerti lamun Sembadra kuwi dadi bojone Arjuna nang apa to sebabe? Kowe lanyo, lanyo kemuane mboyong karo aku ora Sembadra. Anoman. Ora usah ndadak api-api. Etok-etok dadi wong suci, sandang penganggu, wulumu sarwa putih ning nyatane kabar pisan. Kowe ora pantes yen nyenandang wulu sarwa putih. Hayo, gage. Kowe prayoga jugaro. Jugaro.
perantane Arjuna mantak rampok. Wah. Jane opo kok si Adi kuwi banjur nungkak rai kuwi kakang kuwi salah opo? Ora sabi-abi jare madeg pendeta nanging kowe ransah ngenake hartane karep sun. Waduh. Ngimpi apa iki mau? Endi para Sembadra karo aku? Apa isih kurang anggonku nyempalani lawan kowe? Mangke rumiyin Raden. Dewemu para Sembadra dos pundi to kok? Ora usah dadak takon. Waduh. Ayo balik to. Wala. Kudoro, Arjuna, lereno dhisik ya ayu. Datang piye iki? Ono lakon kok kaya mangkel. Mandeg dhisik. Nggonmu mulo sono. Noto Kresna lonangan. Sabar. Duh ya ayu. Ora kene. Anoman kene Anoman. Wah, mulo tak mireh sekejap. Hei, Anoman. Lho, kok Sri Kandi. Dewi Para Sri Kandi yuk melu-melu iki. Ki jasane. Welah dalah jagat Dewa Bathara. Kowe iki kadang bayu lho karo Si Anoman yen nganti Anoman mati lho. Kowe ngowahi kodrat mergo apa? Anoman kuwi besok uripe tekan alam yang madya ya iki. Ora urus kepiye to mangsamu iki? Iki nyawa lho. Golek Anoman liya. Lho. Di aku kuwi kadang mutuwa lho, sedulur tunggal bayu lho. Sedulur tunggal bayu. Tuwa ora iso kepanutan Bathara Kresna. Piye yai? Paduka menika kados pundi kok mbelane tiyang ingkang luput? Lho. Kok iki ya ora ngerti dodhok saleh kok nganti melu-melu nesu ki jane piye Arjuna? Sinten tiyangipun ingkang mboten nesu menawi bojonipun dipun gonjak. Paduka menapa pirsa? Yai Sembadra inggih kadang paduka dipun boyong dening kethek putih Anoman si kethek putih. Hus. Aku lagu campur Anoman sari kok tekan iki. Anoman aku po. Lah malahan nyanyi lagu campur sari po piye to Yai? Mboten menika Anoman si kethek putih. Bongko. Dadalah. Yai Arjuna wonten dawuh pangandika. Aja kaya ngono Yai. Pun kakang ki ora nduga mono sebab apa? Najan Anoman ki wujude rewanda ning nengenake kautaman. Coba tak purbane Yai, padha semino sawetara. Najan rewanda nanging kethek ngaten to. Iya kethek putih to. Rekasamen dadi kethek. Anoman, kene rada maju. Ah, kula ajrih. Ajrih karo sapa? Nggih, kalih wong kudu niku. Iki ana aku kok, kene. Lah kuwi malah ngopo kuwi? Kesot wong disikil kok kesot iki piye kowe iki? Nggih watak wantune wanara kuwi kados ngaten. Ngene ya Anoman. Pancen sejatine sira iku kena dakwa amarga apa? Saka laporane Yai Sri Kandi menawa kadangku si Sembadra kuwi dicidra kethek putih, kamangka kethek putih kok ora ana liya sak jagat iki jaba Anoman. Lho, lah malah kaget iki. Gendeng. Mula ingin kaget sih lu. Lah aku saya meneh lho, kowe makhluk. Kowe gelem ora saiki tak kongkon. Sebab apa? Kowe kena dakwa ngono. Mangke rumiyin sinuwun. Piye? Keparenga kula matur. Estunipun sampun setunggal candra.
anggenipun kula sedhakep saluku juga wonten ing guwa. Ya tapa ngono wae. Nggih. Sedhakep saluku juga. Tapak Semedi. Ya, Semedi. Mesu Broto. Mesu Broto. Ya. Terus najan kowe pawadan apa wae ning tetep kowe kena dakwa. Lah iki pakaryanmu kowe kudu goleki sing mbok warna kowe mbok menawa ngono. Wah, wis bacot remuk. Kowe gelem ora? Yen kowe ora gelem kowe tak tundung lho. Kendali Sada kuwi kalebu tlatah Dwarawati. Yen kowe tak tundung kowe arep manggon ngendi ayo? Apa kowe arep kontrak? Apa kowe arep kos? Ayo. Nggih sampun mekaten to sing. Lah iya. Saiki gelem ora gelem cekelen Anoman sing nyolong Sembadra. Anoman sing nyolong Sembadra. Heeh. Oh. Lah kula mboten dusta kok. Ora, kuwi sing goleki kowe kena dakwa, kowe kudu goleki sing wujud. Anoman sing nganggo kethek putih kuwi mau wonten sing mbok warna kaya ngono ngaten. Ya pancen kaya ngono. Aku yo kula kedah madosi teng pundi? Kowe goleki ning pasar kono terminal kono lho, malah takon lho. Goleki yo sak ketemune sajan ning lalakane naga ya kudu mbok goleki ngono. Nggih. Ora mekaten. Jlentreng perkawis saged mboten saged kula nyuwun pamit nyuwun tambahing pamit. Yo tak pengestu. Sri Kandi. Ah, liwat buri. Kembar. Kulo ingkang badhe paring sabiyantu dateng Anoman Kakang Mas. Rasa bocah cilik rasa melu-melu. Ngerti Anoman. Sik kok. Gen matur sik. Menapa paduka mboten kemutan bilih Anoman menika kagungan labet labuh ageng dumateng para kadang Pandhawa lho Kakang Mas. Leres Kakang Mas. Menapa paduka mboten kemutan? Dateng dawuhipun Kakang Mas Permadi kalian Kakang Mbok Woro Sembadra. Sinten ingkang ndherekke paduka nyuwun ngampil bali saluka domas ing Singgelapura Kakang Mas. Mboten namung menika. Menawa paduka mboten kemutan, sinten ingkang dados cucuk lampahipun nalika lakon Partakrama? Lho, iki lho. Bocah cilik-cilik wis do ngerti labane Anoman wong kowe wong loro ora ngerti iki kepiye? Ayo padha budhal. Saiki ayo padha golek Anoman bareng-bareng. Ngono nggih, Koko Prabu. Saken dawuh Koko Prabu. Kowe arep melu karepmu ora karepmu. Terus pundi Kakang Mas? Melu ora. Kathah labet-labetipun Anoman dateng kula nalika kula palakrama. Neng mangke menawi saestu lepat pakarti kula lan paduka menika lajeng kados pundi Kakang Mas? Wah, aku yo isin ngentuk nganti luput. Wah, kowe iki ora ngomong luwe dhisik. Lah sinten tiyangipun? Werkudara kok ya ampun. Semoga kula dherekake. Ayo susul Kakang Anoman.